meh rahina semubang iwang ngaruna kadinetraning rapuh sabdani kukiloring ringkani korosa katar niki ning agung luwih sing bene panca mangun kong kanduwan rimeng lerlena tanpa kaning Wauta kaya mangkono Sang Kresna sampun sumusul dhateng lampahing Sang Basukarna sigara ngendhek kreta Kyai Surya ingkang sampun kati Ratu Ngawangga Jati Surya ingkang sampun kendel nggih lumampah sigara Sang Nata Kresna lumembar dhateng gedhonging kreta titiyaning Sang Nata Ngawangga kadodo Sang Basukarna sigara manembara dhumateng Ngraka Ndarawati mandhap saking titiyan lenggah ing madyaning Sela Sumayana teka mangkono wijining sabda Sang Nata ing Ndarawati kuwi Ratu ing Ngawangga langening kalangivana klara panda mungcaran Kasararan pacari Om
niyah ning talaga kadilangit mambang tang pasulan upamaneka wintang tulya kusumaya sumawur lumrap ingkang sekar kati jalada kula nuwun menika Koko Prabu Kresna ingkang nututi lampah kula Yayi Prabu Karna. Iya Yayi Prabu nuwun sewu wonten wigatos ingkang pundi dene paduka sumusuli lampah kula Koko Prabu. Yayi Karna mulanipun Kakang nungka marang lakumu awit nalika pun Kakang praten Pandhawa Ngastina siadi tak sawang kok ora katon ki sira ana ngendi Yayi? Duh Koko Prabu mawantu-wantu kula nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula mboten nderek mangayibake dhumateng karo paduka Jeng Koko Prabu. Labet menapa? Inggih saking pengeman kula dhumateng Yayi Prabu Duryudana sampun ngantos pendhapi Ngastina wonten payo-payo namung sabab saking kula Koko Prabu. Oh ngono to. Nun inggih. Iya Yayi. Salugune pitakon kuwi iki mau mung dadi pambukaning kandha kok Di. Ingkang sabanjure pun Kakang Sukawruh marang Siadi bab nggonipun Kakang Sabjagong lawan Yayi Prabu Duryudana. Yayi Karna Yayi Kurupati kepeksa wangkal ketitik dheweke moh mbalekake Praja Indraprasta apa meneh separuning Praja Ngastina marang Pandhawa Yayi. Ingkang mangkono ya hawit saka banget pangudining para Pandhawa marang baning negara Ngamarta mau ora wurung sing jeneng Prang Bratayuda Jaya Binangun bakal dadi kewujudan kok Yayi. Oh, nun inggih mekaten Kang Prabu. Iya. Awit kang sapa iku Yayi? Gandeng pun Kakang ngerti yen to sing adimono kadang werdane para Pandhawa. Mula Siadi tak gandeng samu tumuli kumpul karo adi-adimu Pandhawa Yayi. Inggih sak banjur bebarengan ngudi balining Praja Ngamarta saka tanganing Duryudana. Pun Kakang percaya mengko sakrampunging Bratayuda lamun Pandhawa pinaringan unggul Yayi Puntadewa mesti kepareng misuda Siadi jumeneng nata ing Praja Ngastina Yayi Karna. Wah, adalah ya jagat Dewa Bathara. Nun inggih Koko Prabu ngaturaken genging penuwun awit saking kepareng paduka nganti kula supados makempa dhumateng para kadang kula Pandhawa. Koko Prabu priye Yayi? Jagat sampun nekseni saha kula ngertos bilih Pandhawa menika adi kula tunggil ingkang lairaken. Namung menawi kula kadhawan ngempa dhumateng para Pandhawa agengipun rerencang tumut ngrebat wangsuling negari Ngamarta. Waduh, nyuwun pangapunten Koko Prabu, nyuwun pangapunten kepeksa kula mboten saged minangkani Koko Prabu. Lho, kula mboten gadah raos tresna dhumateng adi kula Pandhawa. Labet wiwit lair mila kula sampun dipun jarak dening tiyang sepuh kula pinisahaken kaliyan kadang Kakang Prabu. Ingkang kaping kalih kula mboten saged pisah kaliyan ingkang mula wentah wiwit kula jejabang inggih menika Bapak Adirata tuwin Nyai Nada tiyang sepuh kula. Kaping tiganipun kula menika awon-awon nggadahi sifat satriya Koko Prabu.
gadah watak satriya. Menapa sampun minger kiblat kula dene kula gampil nilaraken dumateng Nalendra ingkang sampun moyakaken raga kula Koko Prabu. Duh Koko Prabu. Kados menapa gempaling manah kula. Nalika Yayi Werkudara ngundamana dumateng kula. Dumeh kula namung sak anak kusir mboten pikantuk mlebet ing madyaning pandadaran siswa saka 5. Oh Koko Prabu. Sampurna badan kula dipun wisuda Yayi Duryudana. Moga abadi saged kajen keringan gesang kula kados sakmenika Koko Prabu. Ing menika duh Kakang Prabu. Gandeng sampun cetha Bratayuda enggal maujud. Mila kula kepeksa badhe ngiyati para kadang Kurawa ngadepi dhateng kekiyatanipun Pandhawa Koko Prabu. Yen ngono si Adi bakal wentala ngadepi mungsuh karo adimu dhewe Karna. Kakang Prabu ugi kawuningan estunipun dumados ing perang Bratayuda menika kula ingkang minangka dados urup-urup mrih klampaning perang kala Kakang Prabu. Lho, kosek. Lah kok ngono kuwi kepiye nalare Yai? Kakang Prabu, kula pitados kemawon mawi sanget. Bilih watak angkara menika mboten badhe sirna mawi mboten kaliyan ingkang nyandang babar pisan. Ing mangka kula ngertos bilih ingkang sinau watak angkara menika para Kurawa. Dene adi kula Pandhawa menika ingkang hanyalira budi rahayu. Wiwit jaman kina makina watak angkara mesti badhe sirna dening watak suci Koko Prabu. Oh, Koko Prabu. Inggih ketang tresna kula kaliyan adi kula Pandhawa. Mila Bratayuda Jaya Binangun kedah dados. Menawi sampun kelampahan, kula gadah pamrih watak angkara kala tumungkul enggal ical saking muka bumi menika Kakang Prabu. Yayi, nuwun kula. Tangih nganggo lamun yen Pandhawa kelakon unggul jurite musuh Kurawa. Jer nyatane Yayi Basukarna bakal dadi senopatining Kurawa. Ing mangka jagat wis nekseni, jagat wis ngundangake marang kadigdayan ngudi. Mula yen Pandhawa kelakon ngadepi mungsuh Siadi, oh Yayi, bebasan sulung mlebu geni kok Yayi. Loh, lah ngono kok ngaku tresna marang Pandhawa ki mapane ning endi Yayi Karna? Koko Prabu, priye? Keparenga kula ndongeng. Iya. Kala semanten wonten kaki-kaki pikun nyelaki kaliyan Narendra ingkang nembe mangsah semedi. Kaki pikun wau mundhut pusaka waca ingkang dipun agem Sang Nata kala wau. Mongko kawaca menika pusaka tetamenging diri ingkang kabekta wiwit lair mila. Menawi Sang Nata wau taksih ngagem kawaca kasebat, nadyan temengsah kaliyan Bathara Indra ingkang agegaman bledhek, Narendra wau mesti unggulipun Kakang Prabu. Namung menawa sababipun dene dipun pundhut kaki pikun lajeng dipun caosaken dipun paringaken. Awis Sang Nata wau sanget pitados dumateng panguwasing Gusti. Kejawi menika kawaca mangke mindak ngalang-alang nyanggenipun Sang Nata wau labuh dumateng kadangipun. Koko Prabu, Narendra ingkang kula aturaken kala wau inggih namung badan kula piyambak menika Kakang Prabu, kula piyambak. Pusaka kawaca ingkang mapaning mlebeting kulit jawining daging ingkang kula beta wiwit lair. Sakmenika sampun ical saking badan kula Koko Prabu. Sampun ical saking nganggo kula labet dipun pundhut dening Bathara Indra ingkang nimba tiyang pikun kala wau Kakang Prabu. Mila duh Kakang Prabu. Benjang tuapaking Bratayuda Jaya Binangun. Kula sampun boten dayani menapa-menapa Koko Prabu.
kula purun pejah uger pejah kula wau dados rana jayane ngadi kula Pandhawa ingkang mahambek suci kula keprat aduh adikku di lang-langing driya mangu mangun kung kanduran rimang Yayi Prabu Karna trenyuh tiasing pun kakang Yayi jebul semono kandhutaning batinmu Yayi Karna ora nyono oleh nglabuhi marang Pandhawa malah ngungkulipun kakang Yayi buktine si Adis medya seda jer kanggo jayaning para Pandhawa mila kakang Prabu menggahing Karna kula mboten sulap ningali kawonten ing donya ingkang sarwa mboten langgeng menika kakang Prabu nami ngantos kula kempa kalian Pandhawa namung labet kagiwir dipun iming-imingi kamuktanipun mboten sepinten ajinipun wah mangke saged tetel kasatriyan kula Kang Prabu. Oh, iya diye. Pun Kakang bisa nampa sanditama saka Si Adi kang wis kawedari iki mau Yayi. Lan aku ora bisa ngluhuri marang kang dadi aturmu Yayi Karna. Si Adi aja kuwatir. Pun Kakang saguh njaga marang wewadi kang sira simpen mau Yayi. Matur nuwun Kang Prabu. Gandeng wis terwata sak kabeh Yayi. Ayo di padha sowang-sowangan netepi dharma luhur kanthi metu dalane dhewe-dhewe Yayi. Nulinggih Kakang Prabu. Mboten langkung kula nyuwun tambahing pangestu paduka Kakang Prabu. Saha pangestu kula mugi kaparing dumateng adi kula Pandhawa Kang Prabu. Saha piweling kula lumantar paduka Kang Prabu. Adi kula Pandhawa sampun ngantos tida-tida anggenipun ngajiban suci menika Kang Prabu. Iya Yayi mengko tumuli bakal tak aturake Yayi. Sampun kula nyuwun pamit Kang Prabu. Menuju lagi malih mangke wonten ing Tegal Kuru Kang Prabu. Ya klaruta saking dosa sakuru kula ya mutusa sang Sri Setyaki kula wonten dawuh wis titis wis pernah apa kang dadi darmanipun ngrawang-awangga nggih kang mengkono aku ora perlu ngripih maneh nggih sadurungipun Dyang Wiratayu mampir yang panggombakan kula dherekaken Kang Prabu.
iki tak wis padhakake putraku ing Ndhurawati ingkang prapta wis lenggah satata nggir daya-daya pun bibi mundhut katrangan paran pawartaning nggonira pirembugan kelawan Kurupati nggir Kresna nulinggih anak Prabu pun bawa Widura iki kepareng cemadhong dawuh kados pundi pikantuk ing Rempag nggih anak Prabu nulinggih bibi saha Paman Widura sasampunipun kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk paduka Kanjeng bibi saha Paman Widura kepareng kula atur uninga bilih anggen kula mripih Kyai Kurupati purna mangsulaken negari Indraprastha dhumateng para kadang Pandhawa kelampahanipun gagal wigar tanpa pikantuk damel bibi Yayi Duryudana puguh hangekahi negari Ngamarta hangajab dumados sing perang sami kadang Kanjeng bibi katetangi-tangi sing sang Kunthi mangkono kaya manapa ya jagat Bendara pun bibi wis mikir tangih lamun Kurupati gelem ulung atine nggih Kresna yen to perang kang dadi pilihane tak jaluk anak-anakku Pandhawa aja padha cingeng wis ora kurang-kurang oleh Pandhawa nempuh marang dalaning karahayen ewa dening kang dipringgakake babar pisan ora melu mula saka iku nggih Kresna wis titiwanci Pandhawa nindakake jejibahan luhur yaiku ambrasta watak angkara ingkang semandang marang Kurawa sak ratune pisan elingna si Puntadewa Werkudara Janaka kelawan kembar ya nggih Kresna dheweke iku satriya dudu brahmana satriya mono kesabaran winates kulub pun ibu paring pangestu jaluken bali praja Ngamarta kanthi ngungalake dada muga Gusti tansah mayungi marang anakku Pandhawa pamriya Jokong sininggal marang marganing kautaman kulub nuninggih kaluhuran dawuhipun Kanjeng bibi namung mawantu-wantu penyuwunipun para kadang Pandhawa minggahipun Kanjeng Eyang Prabu Matsapati paduka bibi ratu kaaturan kondur dhateng negari Wirata sareng sak lampah kula awit para kadang Pandhawa kados kirang tatak manahipun menawi sedaya ingkang tinandangan menika wau mboten tinenggan paduka Kanjeng bibi ratu nuninggih Kakang Mbok mboten nama kula menika nyengkakaken paduka jengkar saing panggombaan niku babar pisan mboten kados leres aturipun anak Prabu Kresna anak kula Pandhawa lumantar anak Prabu Indrawati kados langkung prayogi menawi Kakang Mbok kasdu nenggani dhumateng ingkang putra Pandhawa kersanipun bombong penggalihipun Kakang Mbok Yayi Widura iya yen to tetela mangkono kang dadi pamintaning adi-adi Pandhawa pun bibi ora kabuktan nuruti ya nggih menawi saking ngantos dayanipun monggo bibi kepareng temen-temen kula dherek kebidak sak menika iya ya nggih Kresna Widura wonten dawuh Kakang Mbok pun Kakang mundhut pamit bakal bali kumpul marang anak-anak Pandhawa ya Widura kula nulinggih sumangga Kakang Mbok mugi Gusti tansah ngayomi kula nggih nyuwun pamit Paman Widura nulinggih anak Prabu sumangga patuko badhe ngayomi dhateng kadang Padu Pandhawa nggih nggih mugi-mugi Gusti tansah ngayomi dhateng anak kula Pandhawa siang ratipun bapa datang kendhat maosaken pandonga dhateng janing para anak kula Pandhawa nggih Kresna
Kagyate sang kapirang rinanggul kinempit kempit wonten menapa ngarep kae tepining kali kok ana wong kang lagi mangsa semedi kae sapa menika boten pangling Yayi Karna Bibi nembe manembah dhumateng Gusti piyambakipun yen ngono enten ana kene ya nggih aku arep merpeki marang anakku Basukarna dhisik ya nggih. Menika Kanjeng Ibu Kunthi ingkang merpeki unggihan kula. Wonten menapa bibi kula lajeng nggigah ingkang kula nembe mangsa semedi manembah dhumateng Gusti? Sadha dawuh Kanjeng Ibu. Iya ya nggih Karna. Marmanipun Ibu nemoni nggon mulagi manembah iki. Ingkang wigati paring sumurup yen to Bratayuda Jaya binangun sida kelakon kok nggih. Oh nun inggih. Perkawis menika kula inggih sampun kaparingan dawuh saking Kakang Prabu Kresna kok Kanjeng Ibu. Lajeng wonten wigatos ingkang pundi dene Ibu ugi paring sumur dhumateng kula. Ngene ya kulup gandeng ora wurung bakal kelakon perang gegempuran ing antarane Adi Pandhawa lawan Kurawa. Ayo nggih, sira kulup ndak kanthi tumuli kumpul lawan Adi Adimu Pandhawa. Yen wis manunggal, banjur barengan nyirnakake mungsuh kang maha mbektur angkara yaiku Kurawa sak ratune pisan ya nggih Karna. Matur nuwun dawuh patu Kanjeng Ibu kala wau. Namung nyuwun pangapunten kula kepeksa mboten saged nuruti menapa ing dados kersa patu Kanjeng Ibu. Sababe apa kulup sepisan kula ngrumaosi sampun pinaringan kamukten kali Nyai Prabu Kurupati. Kaping kalih kula sampun prasetya nun inggih. Suraosipun kula kepengin badhe lumawan tanding kaliyan Nyai Janaka ngantos tet sing ngliduri kawekasan Kanjeng Ibu. Mengko dhisik Karna kados pundi? Yen ngono apa kowe bakal wentala mungsuh karo wadimu dhewe nggih Karna? Nuwun sewu. Estunipun adi kula menika sanes Pandhawa kok Ibu. Sira aja nyelaki ya nggih. Pandhawa kae adimu. Sabab sira iku putraku kang pembayun ya Karna. Menawi pancen paduka menika ibu kula, sabab menapa dene wit kula tansih jejak pangantos sak menika kok mboten paduka openi?
Pandhawa menika adhi kula. King menapa kok Paduka Wantara misahaken kaliyan kula wiwit awit? Nuwun sewu Ibu radi keladuk atur kula Ibu. Karna bab kuwi kabeh pun Ibu nglenggono maring kluputaku ya nggih. Kahanan kang dumadi nalika semana iya mung sabab pun Ibu nglabuhi lan rumeksa marang negara Mandura kok kula mendah kaya ngapa rusak ing jeneng Praja Mandura yen to padha nyumurupi atnajaning Ratu Gusti ning Grebini mangka durung palakrama karna mula paripaksa aku Wantara misahake sira kulup karna jebul sira semono uga isi jejabang uga wis nglabuhi marang asmaning Praja Mandura ya nggih karna inggih kanthi alasan menapa kemawon menika saged namung nadyan mekaten no Ibu kula kepeksa mboten kempaken adhi kula Pandhawa sabab kula mboten gadah raos tresna dhumateng Pandhawa kok Ibu mila kula gadah raos tresna kaliyan Pandhawa mboten wonten sabab wiwit alit sampun Paduka pisahaken kaliyan kula saha malih kula mboten saged pisah kaliyan Bapak Adirata dalah Nyai Nada inggih kula mentah dhumateng badan kula Kanjeng Ibu tuwin kula mboten badhe pisah kaliyan Nyai Duryudana ingkang sampun paring kamukten dhumateng kula Kanjeng Ibu yen ngono apa bakal kowe tega mateni marang adhimu dhewe karena Ibu mugi kawuningan ing nami Pandhawa menika namung gangsa kok Ibu namung gangsa kirang saking gangsa sanes Pandhawa langkung saking gangsa inggih sanes Pandhawa dados benjang menawi kula kelampan perang tanding kaliyan Yayi Janaka menawi ingkang pejah menika kula Pandhawa wetah gangsa nanging menawi ingkang pejah menika Janaka Pandhawa iki tetep gangsa wetah sabab kula ingkang dados janeping Pandhawa kala wau Kanjeng Ibu namung Ibu mboten perlu kuwatos awit ing benjang kelampaning perang tanding kula purun kawon kaliyan adhi kula Janaka kok Ibu anakku nggih anakku Pandhawa kowe menang wae kok tak jaluk-jalukke to nggih Janaka Bumi gonjang ganjing nyuwun pamit saha nyuwun ngestu Kanjeng Ibu anakku nggih Allah aduh Bibi Ratu kula rak sampun matur to Bibi Yayi karena menika sampun kagungan adeg-adeg ingkang tangih janma saged ngendhakaken Bibi sampun to lama ing Bibi mbok inggih dewa pisan kula kinten mboten badhe katampi dhateng Yayi Karna kedah saged demat lampan menika kedali nampangan Kanjeng Bibi inggih menika Bibi monggo kepareng ingkang senggang kepareng enggal emut tumuli kula boyong dhateng negari Wirata makem-makem para Pandhawa manunggaling ibu kalian para putra wau saged dados sasrana jayaning Pandhawa saha mungkin senaning watak angkara ingkang ngemuli negari menika temah ambabar dhumateng hayu-hayu rahayuning bangsa Nuswantara menika Bibi